Nggih. Mau nek tak kok nambah nira sepatu sing kaya kono ning kana. Iya. Tentune ora bakal muat delengan sikile mama kau sing kaya bebek. Lah ke ukuran sepatu modelnya kaya mama kaji. Bebek. Ya bebek mah pada rapet. Maksudnya bakal bebek kan jer bebek. Oh, iya. Meni agak. Miming rungu senang balik beli dolan-dolan mimi. Mimi penabrak orang. Pernah bagian sedia rapi ke wong tua. Mi. Ambura sedelenge ya, gula wangsul wis pirang tahun lawase tetapi gula ora langsung ngupai kabar ning tidak bilang-bilang kepada oe ngupai berdua orang ngupai kabar maning ya an ya kasih ngerobah umala kasih ngerobah ya mi anggur ya anggur rumah mangga cete anggur perabotane segala-galane anggur ya pan jare senenge kok kon dicet bakar raya terus balik dewekan bae sirane dolan rabi mirane endi mi. Aduh. Si bocah priwen sih, Kang. Priwen sih. Ih, sampean el kaya di peloni nek ditameni mana ditamana mene. Ya sebelah kana sebelah kene beli ci. Konon. Oh, Bro. Mama gaji. Iya. Mene, mene Mi. Mama gaji, Mak. Aduh. Jareku seneng. Nih, bocah ya. Priwen kene ya. Iku arep diomongna. Ayane makai dereng hitung duit mbak aku nukang. Beli bokata nana sing kehilangan apa nah, sih? Lamun beli diomongna pasti kapan saatnya weruh. Eh, senang lamun di apa sing hitung duit? Kaget nih. Mimi sehat, mama mama sehat. Iya, wis sehat wal afiat. Sehat. Mimi sehat. Sehat kabeh. Percaya Mimi ke rumah pada sehat dilengan awak yang kosi lemu-lemu. Iya lemu. Oh kiriman sing senang ke akeh. Jareku setahun maning ngangsur hari pun balik ya Kang. Cuti tapi wena cuti. Oh, kita temen sih Kang bocah. Iya nasing karitas sih bokan. Enak emang terus. Salah gak wa oleh-oleh bokan. Pasti kapan saatnya berumah mama karo Mimi tentang rumah tangga. Diraupi anu banyu putih mbok apa bon kekederen gini Kang bocah. Eh, ngomong. Mbak Mimi. Punten kula sedang nyuwun ampura nih mama karo Mimi. Iya iya. Apa tuh? Kula harapan terus terang tapi Mimi ini punten aja kaget karo mama nih ya. Eh no no no. Sayu durak-durak. Langsung kita mah jadi kagetan ya Kang. Iya iya. Kula kan kontrak ning Korea kan 3 tahun. Nah, itu dia. Tapi nambah 2 tahun kula balik. Iya, bener kan? Mimi, mama. Aslinya kula ku duduk cuti. Tapi balik karena terpaksa. Maksudnya? Terpaksa priwin? Mama kur mimpiin weru. Hah? Apa sing bakal kula sampaikan ning mama kur mimpiin? Eh, Mimi mah asli kayak terkenal sih rakini nang. Ah. Erong, ah, balik sih anak-anak. Aslinya ayo deh Mimi. Singkanakan aku bahagia yang itu duit teman-teman orang turu-turu sih lama puta singkanakan aku. Emang bener, Mimi mama kula ning rong apa ning Korea 2 tahun alhamdulillah. Oh. Bisa duit celengan, bisa duit tabungan. Oh. Tujuannya kanggo siapa? Kanggo bahagiakan nok cucun istrine kula. Nah, ah, iya. Iya. Bener. Ih bocah kayak kesurupan. Kang. Mang dukun lo jaluk na banyu kalau menyanyi. Eh ngomong ah ngomong aja lagi belak-belak sing terang-terangan. Ih nangis Kang. Ah. Nangis tak belak ini Kang. Cepet ya. Duh lah ya. Oh. Gue laku percuma Mi. 2 tahun ning Korea kerja keras banting tulang tapi apa daya Mi. Nak cucun. Priwin. Ma. Priwin. Nak cucun. Iya rabi nih rabi win. Ya Allah. Eh kecelakaan tapi Win. Masa orang rungu kita kecelakaan. Ya ini si bocah yang ngenes. Ya kok kita kemelu ngenes hari di rumah. Ji. Ya kayak itu rumah ya kayak terbeli ngenes. Orang tak sangka sedulur ngemi. Nuk cucun. Ya. Istri Kang Soleha. Benar. Wong wadon Kang Setia. Bener. Aja maning kenang senenge kenang belenah yang setia. Ya. Aji maning kenang warase, kenang susah, kenang larane setia. Oh, mulai kami mimam milik Rabi Kungku setuju. Tapi ya embuh, Mak Mi. Iya. Nuk cucu ini kerasukan setan apa. Iya. Bukti kelawan nyata. Nuk cucu selingkuh, Mi. Ya Allah. Nuk cucu selingkuh. Ya Allah. Astagfirullah. Rembuk hati nekulah, Mi. Dengarkan, dengarkan, Mimi dengarkan. Coba,
Percuma kula ning luar negeri wong taun ne. Rong kena nyebut. Ajalek. Ajalek gua ngomong ngene wong jare sapa? Kurang apa kula ning nok jujur. Sayange kula cintane kula. Rong kena. Tanggung jawabe kula kang ngono jujur. Rong kena, mimi arep ngeling kena buat nyerakal bae. Iya wong lagi ngenes ci siraku ya. Ajalek gua ngomong ngene wong senenge jare sapa rabini ra selingkuhku. Me. Duduk jare-jare. Duduk jare-jare. Sirane weruh kono sing jagane kreaku. Zaman sekarang zaman tanggi. Jangan modern zaman canggih, teknologi maju. Iya, iya. Ana videone. Ana gambare tersebar. Allahu Akbar. Ora salah maning. Rabi niraneku karo wong lanang tak karo wong wadon. Nggih. Karo wong lanang tak pedio ning reang. Astagfirullah. Karo wong lanang tak karo wadon. Dadi cembung nyatane wis jelas kono nakat. Wis. Dadi niku sirane wuru dhewek Rabi Nira selingkuh karo wong lanangku. Melalui video. Wah. Wis. Waras. Nah, ya gentenan, Wak. Gentenan. Sing sadakan remuk ke, Wak. Mbok temen, Wak. Ampura kula ya, Mak. Iya, iya, Nak. Kula gagal. Oh, cebanyu mata sampai mingslep man. Gagal, Mak. Iya. Percuma. Tekate kula balik-balik peng bunga, pengen sesenuan, pengen asik karo nek jujut. Iya, tapi balike kula terpaksa, balike kula karena ya Allah, hatine kula. Iya bener, Nak. Kula nih, Mbak. Mimi punten. Nang. Wis cukup bae. Lamunan sabar beli bisa. Ora bisa, ora bisa. Ora beli bisa, Ber. Ya pokoke tekun peribasane iya. Gelas wis retak, pecah. Wis pecah. Benar. Ora bisa dipertahankan kembali. Wis dikedak-kedak karo sejene angger beli bisa jangan. Ora matak dadi masalah umah segala isine kagonok cucun. Kula rela metu awak abang. Mama karo Mimi tulung triman kula sebagai anaknya Mama karo Mimi. Dengan anak kula bekat oleh penggantinya sing luwih sing nok cucun. Pengorbanan ini kula sia-sia, Mak. Kang, ya diterima kapan dampal suku wong anak-anaknya kita, ora Kang. Nok cucun hianat cinta. Aduh, hianat cinta. Sabar. Aduh, rara ningat. Ngati larane. Sabar nang. Aja cilik ati nang. Kurang apane kula? Kurang apane mikula? Bener. Mono nema bener. Kurang dawa. Bokat nang ya diendaken be hitung-hitung amal be rabi nira karo wong menang. Mimi. Sebisa maning kula jalan ku amburang. Iya nang. Aja rabi menang. Kula panis istirahat, Mbak. Iya. Punten kula ne permisi ya, Mbak. Ya wis nok. Kula ne permisi. Istirahat dikit nang. Ya Allah. Ber aja doa do bokat. Bokat putus asa, Ber. Dadine mengkenin mereang asale kene Bu. Riwin Ber. Mas Atu ngebel mengreang. Ha. Wak tulung. Reang ki jaka waktu ki masih ado. Awas-awasan ra bi reang konon. Ngomonge. Iya. Cak pengen weru. Dititeni sirah. Tak titeni reang bar sakin kan zaman-zaman HP. Iya benar. Jadi rabine si At lagi bercinta kepada lelaki. Iya. Langsung serahkan sirahnya dikirim foto ke sana. Ya iya, Mak. Jawab jadi tak kirimaken. Oh, yen mancinge sing gendel lakun ya weru, mancing sing lawang guri ya weru. Reang ki beli turu-turu. Oh, Kang. Kabar paling gaya. Terpaksa jadi tak kirimaken mana beli kita putus. Aduh. Sirah mah bareng rusak rumah tangga anaknya kita. Duduk rusak percuma, Bu. Wis percuma. Wis mengkene bae aja kasuwe. Percaya diselek ya. Bae. Sirah bare kira bisa ngibur anak yang supaya aja frustasi. Luru medukunan yu. Lambu hari medukunan. Roh kena takona kepada ibu iya. Sang. Soalnya mah waktu nih wis mepet. Ya, ya. Ya. Baka demen uang, iya. Tambahnya kudu uang. Iya. Ngerti beli? Benar. Si Udin ditinggal rabine. Iya. Ya nih kene ruru wadun mani. Angger. Ya beli. Marane uang kehilangan wadun oleh wadun. Benar. Masa uang wadun oleh lanang. Iya. Ya beli. Ya. Dati kian mah. Ber. Iya. Gawan ning sirah.
meruakan buat sayu-ayu kok gak mari kang. Oh. Antar gak 40 dina kelinganku. Kristo ya tok. Ya wis, ya wis. Dijarah sanggup travel bay ya. Diajak dihibur-hibur. Ajak travel supaya pikirannya pusingnya hilang. Diajak harusnya supaya. Ibu-iburan anaknya kita bukan stres. Ya wis. Ya. Ayo, ayo, kita ya. Aja menang pada nenang gue, bawa kata Nedan. Iya, ah. Ya. Mataknya malah pelayu. Anak ngomong, ayo, ayo, gak ditambah. Ayo, ayo. Hadirin, bersawalnya, amit bahagia. Amit mondor, amit mondor, ya mas. Usai sudah, saya mencoba berpesona di Riwala Bandung.